wonten menapa nggih? Aku isih ngajurit gong maguru gongso. Tetep kaya butula wur manjriting turangga esti miwang duaja kang kagitir ora kata ingkang duaja duaja layu sepit lah Man Haryawerti man paman sing kuni medal Jawi kula nyadong pawarti man keparing ngombabari dharing putra Banjar Junut pun Dursasana man kula Dursasana nggih kados pundi aku mung bakal kandha karo kowe sak sedulurmu mahanani magepokan kelawan swasana ana ing Pendhapa Ngastina. Nggih. Pendhape Ngastina enten apa? Iki mau aku ising banget. Ising? Iya. Dengaren sampeyan duwe ising, Mas. Adate Pati Sengkuni iki ora duwe ising ning malah sok ngisin-isinke. Sampeyan isin iku enten apa? Merga kaya keweleh uripku. Nalika aku didangu kelawan Kang Rama ya Kakang Narmati Drestarata ngenani bab Pandhawa wis mati apa isih urip. Aku matur yen to Pandhawa ki wis mati, tinemune Kang Rama pirsa yen Pandhawa ki isih urip. Lah, ngoten niku. Mula dadi wong niku aja sok goroh. Nggih. Sak pinter-pintere bajing mlumpat ora weruh ya bakal kecemplung. Dina niki sampeyan goroh ora ketok ning liya wektu bakale dibuka karo sing gawe urip. Mula ngeten lho Man, nutupi barang bosok gitu. Ora ngerti wujude ning ambune niku wis tekan ngendi-ngendi. Mula sampeyan sing dadi patih sing kulina apus-apus niku pun mangakhiri mawon, pun dirampungke tekan sementen mawon. Nek mung perkara keweleh jane sampeyan ki bola-bali keweleh ning tinemune sampeyan kuwi nganggo ngelmu ndablek ya ta keweleh ora apa-apa watone wetenge wareg lho niku iki ora perkara apa-apa perkara Pandhawa kuwi ra isih urip mongko Ngastina wis kebacut dipasrahi kelawan Kang Raka Kurupati sing dadi ratu. Bratasena prapta ana negara Ngastina iki mau ditimbali kelawan Kang Rama Drestarata. Lah, nek ngeten iki pripun? Pun ya kukut-kukut ya sing duwe wis teka iki. Ya, nggah kukut-kukut sing duwe negara wis teka. Iki to, sing enteng didol sing enteng digawa sing abot didol mawon. Nanging ngene, ora kok teges Bratasena njaluk Ngastina iki ora. Nalika Kang Rama Drestarata bakal balekake negara Ngastina, Bratasena ora gelem. Sebabe apa Bratasena ora gelem? Jalaran ngreksa marang asmane Kakang Drestarata ing atase wis milih Kurupati dadi ratu, lah kok arep dijabel meneh. Kuwi Bratasena karo asmane Kakang Drestarata. Wah, niku wadi kula wong genep tata kramane. Ora mung ngeboti perkara bondo ning jeneng sing diutamake. Terus ingkang Rama duweni moga yen to Pandhawa dijoli bumi Wanamarta. Mangke riyen bumi Wanamarta niku rak wilayah Wirata to. Heeh, sisih kidul tapel wates karo Wirata, sisih lor tapel wates karo Ngastina. Saking gawate negara Wirata utawa bumi Wanamarta, wong Wirata karo wong Ngastina nganti ora wani nggarap Wanamarta, mula dipasrahke karo Bratasena. Lah terus Bratasena purun? Bratasena gelem nampa. Wah. Nggih, lah terus niki bocah to pundi? Dina iki Bratasena budal babat alas. Lah kok sambung rapete napa Kurawa dikulumpukke niki? Mulane kowe tak kulumpukke awit dawuh saka Kang Raka Drestarata ya wong tuamu kinen ngawat-awati lan ngewangi Bratasena.
Oh, ngeten, heeh. Ning ya kuwi aku duwe petung. Bratasena mau wis ora gelem diwangi, ning mung ngawat-awati wae. Petungku ngene, yen nganti Bratasena kelakon babat alas dheweke mukti sak sedulur tan wurunga bakal njaluk Praja Ngastina. Mula tata gelar etok-etok ngawat-awati ning sejatine golek cara piye bisane Bratasena tumekaning pati. Wis ngono wae. Tak kira nek wis mari jebul kumat meneh. Alah man, wis mateni Pandhawa bola-bali ora tau berhasil kok isih nekat mawon. Aja sampeyan ku Pak, kula cilik tak dol sak payu-payune tenan kok, Mas. Ngastina niku ora tentrem ya merga saka sampeyan niku. Mongko sampeyan niku nek lapor gitu. Nek lapor karo Sinuwun niku ora tau ana nyatane. Dasare mung ABS asal bapak senang. Mongko sampeyan wis ora iso ngapusi jane. Merga sakniki jamane wis saya maju. Mbok ya wis to. Bratasena wis gelem nampa Wanamarta ya wis. Ora usah dipateni wong bocah ora dosa. Nanging kodrat kuwi ora iso diwiradati, besok Pandhawa Kurawa bakal nglakoni Bratayuda. Lah nggih, gitu. Niku jangka kelakone nek dijangkah. Nek sampeyan ora jangkah ya ora bakal kelakon. Nek Pandhawa Kurawa niku rukun ya ora bakal dadi Bratayuda. Wis saiki mung kari manut aku ngono wae. Nggih, pun gandeng pati niku sampeyan, pun manut kalih sampeyan. Ya, swatama kula wonten dawuh, mara metu njaba. Perintahna wadya saka Ngastina ngawat-awati Bratasena. Ning aja lali miranti gegaman. Yen disawang saka kadohan Bratasena isih urip, aja kesuwen ditrocok gaman karben mati ana tengah ngalas. Budi dateng sedaya ngestake dawuh. Benjing bidal gumuruk saking Ngastina Nagri. Anggung ingkang Balakuswa Prabusananira Lir Surya Wedalira saking Jalanidi arsa medangi jagat tuk mungop maning sapucak ing wukir merbabak bangsu mirat prasarating surya nampek nikolan gunung sampat sangga para prajurit bidaling para Kurawa mireng tengara bendhedheri. Bye.
Sing wedok Genti.